Sampean sinten? Sampean sing tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Bitring. Nek tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mane kula ora iso mulih, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampean tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampean wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungso, anane bangsaning jin kowe tau urip karo aku. Wow, kelingan aku. Sapa? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sapa ngaku ora tepung kok? Aku Begawan Solontara. Aku Gandarwa Maya, Gandarwa Raja Bali. Bapak lo? Iya. Bapak? Iya. Aduh, sampean kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Panjen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean bisa kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso diitung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandangi api niku saiki lenggah teng pundi? Ning Kayangan. Wah. Dadi dewa? Iya, Petro. Syukur. Dewa tugase napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to. Iya, Petro. Ngono kok dewa Ning dewa iya gleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petro nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar perang karo Baladewa. Kowe kena Kyai Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klima sada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Non. tengah ngalas kae ning sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, wujuda